Jare balik jalan lho, Mbak. Kirangan nggih kula, Mas. Arep panggung, Mas. Kirangan nggih kula, Mas. Kula mboten ngertos lha niku, Mas. Kok mboten kalih Mas Badar napa? Sulit nih kok. Napa? Sulit nih kok. Sulit. Lah menapa kok sulit niku? Ngurusi proposal terus, nggih. Apa? Ngurusi proposal terus. Sistem komputer terus. Ibu nggih dadose. Ya pun kula tak mriko nggih. Jenengan niku unjuk piyambak-piyambak anggap mawon acarane piyambak nggih. Ya pun kula monggo kula yen nggih. Angkas tak anjekne dhewe. Oh ngono, ya wis sik tak balekne nek ngono. Patrick. Janji ra iso tak kon medun men. Heeh. Calon neh. Ya, Mas. Alah, bisa cepot blangkon barang. Beneran. Modelnya kayak kucing dolanan plastik. Ayo. Gas. Loh, orang manut. Hei! Hop. Piye kok iso? Kok iso nesu Blangkonmu kok uncale kayak bagus-bagus ae lho. Wong sirahmu kok tutuk gula ngono kok. Jan kaya Aliando ketabrak bis lho. Rene. Sampeyan iki ket ndek mau joget ki lho aja linggo. Ngadeg. Joget ki ngadeg. Joget Ora ki sopan ngadeg. ngono kuwi nek Ora lungguh. sopan wong aku ae ngadeg Liyane mosok lungguh, Kak. sampeyan linggo sampeyan ki ndek kene diceluk ki digendampingi aku. Malah sampeyan linggo kudune sampeyan ki ngadeg. Ngadeg. Wong duwe sikil, duwe dengkul ki dige ngadeg. Ora ngajeni kok. Ora ngajeni. Mosok Nyuwun bokong sewu. kangkah dige linggo. Nyun sewu pripun? Nyuwun sewu. Pripun? Sampeyan iki jane ayu. Ning picek. Hei! Kok iso? Lah wong wis serong kene ngat. Kok iso lungguh iki lho. Sing ngadeg sing endi? Lah iki masa ora ngerti. Wong ora ketok no. Alah lah kok tak dudu. Ya ora kuwi pancen nggur semono. Lah gur semono kok jaluk ngadeg. Ya Allah le, namanya siapa? Ayo perkenalan Ayo namanya siapa? perkenalan namanya siapa? Cang ganteng. Namanya siapa? Aku Baim. Baem apa? Baim mantrat. Wah, apa weh? Baim motret ya, Ya ampun, ya ampun bagusnya. Tadi, jeringan cinta. Sayang anak. Cinta, dah, tuncrut. Wah, wis modelnya kayak anu lho, apa ki sepur sing muter ning ngarep pinggir laut. Iya, anak cantik. Kok cantik. Lihat kan rambutmu gondrong. Takut cerek. Wah. Modelnya kayak ciduk dawet ngono modelnya. Kelas berapa, Dek? Aku. Iya. Aku. Tak tenan apa ya, Ra? Sok manis ngono. Sok Alah. Namanya siapa? Udah namanya tadi siapa? Baem Moncrot tadi ya? Iya. Ora. Kelas berapa, Dek Baem Moncrot? Kelas piro ya? Aku kelas piro, Mas? Jare lulus iki. Oh, Sing iya. ditekoni sapa kok malah takon? Iso. Aku lulus iki enggak. Lulus apa? Lulus SD. Lulus SD. Berarti SMP? Iya, berarti sepantaran dong sama aku. Yo ndak. Kowe musuh arep musuh niken. Oh. Kowe arep musuh niken ora nganggo dadak nganggo kursi barang kowe. Sik opo kuwi? Maksudnya nek omong-omongan ki lho. Yo rasa. Tetep ora pas. Jajal ton bayang, no. sini. Iya. Lek seumpama aku gandeng sampean ngene iki lek didelok kaya apa nggih Mas Dalang nggih? Kayak apa, Mas? Hah? Mang Kodro, Lek kayak didelok apa? ngeten iki kados Aduh, napa? kayak sinden nuntun kirik. Aku ndak ngarani loh ya, Aku kirik dalangnya asu kok. Hei! Kok iso sia-sia? Oh, kaya kirik. Sampean ki lho ndak usah nesu, sampean lek nesu-nesu ki malah san saya mengkuret. Wong lek pengen sabar iki mesti dhuwur. Nah. Dhuwur iso modot makane sampean nesuani mengkuret lho. Kok pe dadi gantulan kunci apa? Bisa dadi miniatur masa. Luar biasa. Ayo iki salam dulu. Salam dulu. Ini pamiarsanya sudah banyak menantimu dirimu yang sangat bagus. Iya, Ayo assalamualaikum dulu. Salam perkenalan Adik. Mas. Sing baik. Saudara Sing bagus lah ya, lek salam ki di Ya.
saderenge. Lah iki mau di syuting ambek apa anak siji lho Live streaming. terus live streaming Oh, banyak di- sekali. Nang tengah kutha iki kudu sing sopan. Nggih, sing sopan. Nggih. Siap. Basane ditata aja nganti keliru-keliru. Dasare yo acarane akeh. Nggih, bener banget. Nggih. Kudu bisa nempake papan anggonmu ning kene iki ngadeg tonton piyayi akeh. Ya, bener. Sing nonton yo para pejabat. Ora ngomong rapatean. Selani ae. Jar lho. Ayo. Makasih. Ayo salam sik sing tenanan. Salam sih. Nggih saderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu Mas, apa jenenge Cek cilik ya wis pinter ya Mas. Suarane gede. Ngomong Aku ditinggal lo apa televisi. apa jenenge? Deloken ta Mas dapurane, deloken ta ya Allah. Banget ngono. Dipun Jan kaya tepangaken codot kala Mas deloken. Ya Mas ya. Nggih kula ten mriki Dulinan ngene mau apa dulinan apa ngono ya Mas. kula ten mriki niku Lah ngono deloken ta Mas ya Allah rambutnya ya Allah lah. Sampeyan ki lagi. Lo. Adek ndak boleh marah. Adek nggak boleh marah. No. selani terus. Kowe nek marah tak Yo. kowe nek marah tak golekne kabel lecet lho. Mbok go apa? Tak setrum. Kok iso sampean ki salam dhewe Ya aku tak. iki lho arep salam, Mbak. Yo ndang salam yo. Nggih, saderenge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jane wonge akeh kok serah semangat terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, iki lho. Wong ngajuk yo ngene. Kodang. Ayo salam-salam. Iki apa omong ayo acarane jek eling Ayo ora. acarane apa? Mau aku nonton, mau aku mesti ketara ra dirungokne ngono kuwi ndak suka. Hari apa? Satu. Yo, hari apa? Hari kelahiran Pancasila. Oh ja. Hari apa? Satu. Hari wedhusku mana? Ora. Lah, apa? Iki tenanan iki acarane apa? Heeh. Apa mau? Ulang tahun. Hari Bayangkara. Nah, Bayangkara. Hari Bakti Diaksa. Nah, nggih niku. Dan sing terakhir hari Koperasi. Makasih. Nek koperasi eling aku, Mas. Iya. Ayo diselingi tembang-tembang yo. Selingi tembang, Mas. Ah. Oke, napa? Ini kan ayo ngaturke apa nih? Satu lagu lagi. Satu lagu. Oh, satu lagu. Ah. Niki duet kalih niki, Victor. Lho, niki. monggo kersa duet nggih bareng, Oh, piyambak iya, nggih bareng. iya, duet, yo. Apa sing regeng sing gubayeng apa? Dangdut yo piye, Mas? Dangdut. Lagune dijajal sik to. Apa sing Apa? sing Popo, sepakatan popo. dua sing iso padha-padha isane apa? Oke, anu lagune angin. Jungcreng, citreng jungcrung. Kuwi mau piye kuwi mau iso ngono. Iso malik. Karo. Untung wedok lah. Wong kok kembal. Ayo apa? Apa manut? Jungcreng, jungcrek jujrungcreng dang. Apa? Jungcreng, jungcrek jujrungcreng. Kok sampean saut-sautan mbek aku? Heeh. Ya bongko wae iso ora wae. Ayo. Heeh. Sumpah kira sepele. Nikane nek nantang kok nantang kire. Kok kirek to, Mas? Lah apa? Apa? Tang dung tang. Nah, gitu. Jungcrek, jungcrek jujrungcrek. Jungcrek jujrung. Ayo, iso iki mesti. Apa? Lagu lawas. Heeh. Daya teko. Kongkonen mulih. Iku mesti Ora mesti ngono. lho, iki lho. Piye to? Wis di Piye? Aku ra mudeng lagu iki lagu apa? Lagu lawas cah lagu cilik lawas, iso. cah cilik iso. Cah Iki cilik lagu- iso. Iki carane lagu ki lagu dulinan ngono lho, Tor. Lagu dolanan. Ngono to? Heeh. Ayo. Daya teko. Beberno kosong. Oh ya. Ayo joget. Asik. Daya teko. Cek berno klosok. Klasane bedah. Gantinen. Kaya rade kloso liya wae. Kuwi lagu Lagu ora kena dileh clok-clok. Kok mbok sauri piye? Gitu, Mas. Kulinoy. Salah. Ajarana sing Mas, ajarana. Dayawe teko. Heeh. Beberno Kloso. kosong. Klasane bedah. Tambalan Tambalan jadah. jadah. Tambalan jadah. Mosok tambalan sirahmu kan ora. Jadahe. Wes yo. Ayo, tak dung. Ayo terus. Ayo. Ya. Daya teko. Cek berno klosok. Klasane bedah. Tambalan jadah. Jadah yang embu. Iso tekok lho. Kok iso diasu lho? Kok lagu sing menak lagu. Wes apa? Ya, nyanyi sing tenan apa wes? Biasanya lagu Tebak mungkin tenan. bintang kecil, balanku ada 5.
Bebek adus sekali barang ngono kae. Ayo ndang lagune apa? Apa ya? Lagune apa? Apa ya? Akbar yo oleh kok urip-uripan koyo ngono ning ndi. Nemu nang alasan ngono Gunung Lawu ngono. Apa? Ayo. Iki ngopo? Apa dangdut apa gamelantor? Iki manut awakmu niken ki apa-apa? Kan kaya endas-endasane wedhus. Duh, Apa tar? Nyanyi apa? anu yo keyboard to, Mas. Keyboard apa? Sing duet. Iso kancret. Iki lho Ken, dijak duet Ken, ditantang duet. Apa maksud? Weh. Matane. Kene lho. Matamu dhewe lho. Kok ya iso. Keras men to Keras bunyi. men tak kira wayanganku arep beter wis keras kok enek sing ngungkuli. Rumangsaku aku karo Akbar wis keras-keras wong. Ayo apa? Iki lho ditantang iki lho. Apa lagune? Dewa Tresna wae. Lho, Lho. lah pi laguku mbek Mas Dalang lah kok Iya, toh? nyanyi mbek kamu. Alah, karo dalange ra patut, sik apik aku suarane. Nah, iki. Modelnya kayak cem-ceman kidang. Mata. Cep-cepan kidang iku arek. Tebak sate. Piye lek mau nembak mau piye lek mau nembak mau mbek. Das. Aku wis ora kuat tenan iki. Aku tak medun aku. Bae lek guyu sampean lho sampe mangap-mangap gak metu suarane to. Kae ngono ngancing. Ayo Dewa Tresna. Dewa Tresna, kutub Kanjeng Oke, semuanya. berpacu dalam melodi. Yo. Ya. Duwe aku bingung kok ngene dadine. Hei, ayo Mas Victor yo. Matur nuwun. Terima kasih Mas Oke, Victor. bareng Duduk dulu, Vektor duduk dulu. Nggih. Awet mau wis lungguh kok. Ket mau Mas Lugo, Mas. Ngesot sih ya. Sak Hati-hati, lagu. hati. Sak lagu meneh engko tutuk ning gara-gara ya Dik niken ya. Oh, nggih. Saiki dikancani ben dikancani karo Dik Sinta, karo Mbak Enggar. Siap. Ayo jumeneng Dik Sinta karo Mbak Enggar. Spot ben rame, yo. Hop. Yo, tarik. Yup. Ah, ini namanya pelecehan ini Mas ya. Piye? Padahal kamu kok ndak gundul. Aku ki gak gundul lho, aku ki berbulu lho aku ki. Maksudnya rambutnya. Rambutnya ki ono Sing isi ya. bagian tengdas ngoten nggih Mas. Aku ora gundul, aku berbulu aku. Iki ana permintaan Dik niken Mbak Enggar kali Dik Sinta. Ya itu. Dibuka. Lho ki anu tulisannya ning jaba. Sakit Gawe Mas. isine dhuwit wis. Sono Sugeng Dalu Om Dalang. Om. Nyuwun tembang ya, 1 gelo 2 ninggal katresnan. Ameng sing wis ninggal katresnan to? Gelo belum to? Sawere damel tumbas rokok kanca-kanca. Iki sapa ki kate ngono? Kene Pak Lurah. Pak Lurah, Mas Herman. Lurah Herman wi. Apa tukane rokok? Lah sindene ra ngerokok iki. Sinden ki rokoke beda. Ja. Rawet. Apa kuwi? Lan liya-liyane. Ayo. Gelo. Gelo. iya. Monggo. Sap yo gelo. Lo.